Eh, Mak. Loh, lapo sama diku dirampalku. Allah, aku Sri. Karepku kepingin ya memulai hidup sehat. Awakku ki wis tuwek Sri. Dadah seket mlaku saubengan seprapat sesek kumat Sri. Saman kula kari kula apa, Mak? Kok kemenyek-kemenyek rene kuwe. Kula pertama iku ndek kono ta ndek rolak sik ngono cedek-cedekan. Kok iso landon langsung rene iku lho. Lon sampe koyo guguk. Tak celukno anu lho sampean. Ambulan lho. Kok iso ngene iku lho. Ngombe sik ngombe. Oh, dapuran sampean gak kirane nggawa ngombe. Ngombe sik. Ngambekmu Sri, suwun ya Sri. Ya aku mah gak ngombe. Lah kuwi lho Sri. Kepingin kayak Umi ku lho saiki senam diet barang. Tak pikir ya mlaku-mlaku sik ae wis tuwek ya. Wis ayo Mak, ayo Mak, ayo Mak lungguh sik timbangan sama-sama abot engko. Ayo. Wah, kok isone aku sing ketemu wong iki rek. Untung Sri ketemu awakmu. Mari kaya ndok soto ya Sri yo. Kok iso niate nduk soto iku lho. Aku iki wis mari membakar kalori Mak yo. Aku 5 uteran iki Mama, iki wis rada menggos-menggos. Ate iki soto iku lho. Lah kare yo Mak yo. Aku lambek sama kok mau Mak. Jelas kok sampean undat-undat. Dapurane neraktir koyo ngono wis lek ngundat-ngundat ya lek Umi. Anjen aku sahabatku ku Umi yo. Kok iso ketemu sampean ngono lho ndek kene iku. Kon ku lho. Kayak gak ikhlas ngono sih nulungi aku ketemu aku ki mang modele kaya Iya Mak. Koyo malapetaka. senengane mandik-mandik nambah Umi ora kon iki malah nyelametno aku ya. Tak traktir Sri ndek kono ana soto sing mangkok cuwili lho mek 6.000. Nggawa aku dhuwit lek 12.000 wae. Mek 6.000. Soto opo iku Mak? Paling kok koyo uyo jaran. Ora kate terus ngombene apa? Ngono yo rene mek nggo dhuwit mek 12.000 lho jan nemen sampean iku Mak. Wis omong aku gak. Dapuranmu tau ngokop ya jaran Sri. Yo salah, boke Sri. Mak. Aku nguk sotoe kon nguk tuku teh panas. Senengane Sitok ae ya ngono. taruhan kantek. Wis ayo ngatur ayo. Yo. Enak iki Sri, kon mangan tenang ae aku sing bayar. Kak aku gak ngodhek 12.000 dhuwit aku Sri. Sono. Enak iki langgananku. Temenan Mak, kok sampean tundat-tundat Mak. Diane sik. Enak Mak. Sampean kok ruwah sih soto enak ini Mak. Lah keraanku nang pasar kok. Wis bar kono. Ya, suwun ya Mak ya. Cok lali teh paro edang ae kon sing Aduh, bayar. mek situk kita iki. Iya. Oh, untung aku nggo ngombe dhewe Mak. Ya wis gak apa-apa suwun ya Mak ya. Oke.